kantut ingkang kinurmatan. Nyuwun sewu minggir. Oh, aku minggir. Oh iya. Alah. Menawi wonten padukuhan menika wonten Pak Kadus, Pak RT, Pak RW. Ya. Menawi wonten kecamatan menika ingkang ngesuwi Pak Camat. Bener. Ing pakliran menika ingkang dados panguwasa tunggal panjenengan. Iya betul. Napa golek pengrawit golek yoga niku panjenengan wong asal comot menapa mboten penjual survei. Lah nek apa toh? Kula ki bintang tamu nasional. Lah sing ngarani kowe kernet ya Nyun sewu to, aku bintang tamu nasional. Le ndawuhi aku ki ndek inden 7 sasi. Kok banget ngece aku bener suaraku bosok. Lah kene ya ngakoni. Ning ya ora kudu kunjune ditutup. Santai. Kekurangane kuwi di cover ditutupi. Itu satu kesatuan yang namanya teamwork. Apa kuwi? Satu kesatuan tim satu kesatuan. Pak Lurah hebat kok nek masyarakate mletho wegah diatur ya mesake. Masyarakate hebat, Pak Lurah Paribasan sing dadi pemimpin ora prayoga ya ora. Dadi kesatuan menika. Sing hebat kok nek diwirang-wirangke. Sabar lah. Sabari kene. Kali sabar. Pengen menghancurkan karirnya Dedek. Iya. Pak panjenengan ngendika. Terus karepmu piye? Piringi mimin kuwi sing becik. Tempone sing on tempo. Kula kudu sindan jompo, kula ora bekas maling kaya trotok ora. Monggo penyangat lengiringi mimin kon on tempo. On tempo iki piye? Tek stakato. Lah sing Monggo penyangat ngendika. Nek lambe kula ndak ora digugu. Monggo penyangat Kosek dos kuwi. Aku gempong ngomong aku. urung kok. Wong wedok wong pengen dingerteni sing kok gempong kula. Monggo panjenengan kang suwi. sinden kok temungkak. Para kadang-kadang pengrawit sedaya menawi ngiringi kalian Mas Mbak Mimin menika ingkang iramanipun stakaso. Stakato. Stakato. On tempo. Aja nganti ngisini-sini iki bintang larang lho iki. Aku ki musikalitasku ya tinggi, ora greh-greh coro-coro. Ora wong uculan terus digelungi ki ora. Iki ora mung bintang-bintangan iki bintang 7 kok iki kok. Puyer. Bat ngelu. Ngantek karirku hancur mergo marang ini aja takon dosamu. Oh, Trima aku ora trima le ngomong aku. Piye? Trima aku ora trima aja ngomong aku. ya ngomong kuwi sapa? Apa yang mrene cengkel ngomong aku ya. Aku ya ra sudi. Mental Iya. Piye kok on tempo piye? On tempo. Nek keroncongnya kan lebek. Oh, iya. Musik bunyi, vokal baru keluar. Kuwi nek keroncong. Ning iki on tempo. Yo. Ya. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Innam lohal masobirin Pak Tantut penyan kok nyon sewu. Lah kowe iki rak tak gugu rak ya lambemu. Jare on tempo kon tek ngono. Gunane gamelan sing luar biasa iku blangkra apa nek ora dituthuk bareng-bareng. Oh, dituthuk bareng-bareng kaya Allah. Lambe satu mangkari samerep paribasan. Mulane omongi le jelas. Patantun apa? Patantun. Dilani. Wonten kawentan kados pekatemnya kok kanjeng patantun. Blok saya kawelan patantun. Oh. Monggo aku dipun pilihan kata ingkang gampil dipun mangertosi rencang-rencang kados pundi kula menika. Iramane iki sing sing penak lah pokoknya. Dituthuk bareng. Duduk bareng. Oh, kandhani. Manfaat gamelan sing hebate luar biasa kaki lho ngono ki. Lah nek omong le jelas ngono lho, Mir. Langite para winasis ki lho dituthuk bareng. Ya sik kene dibaleni rasa mutung alon-alon. Aku wis yatim piatu. Lah hubungane iki apa mung karo yatim piatu iki? Gak aku wis 8 tahun ra kepok singgol wong lanang padha mesake aku sithik. Opo? Iya. Pak Camat. Lah ngopo? Pak Camat ra mudeng apa-apa kok mbok sambati. Nyuwun kawelasan, Pak. Ya. Ayo baleni. Rasa dikandani kok bocah wingi sore. Galake. Neng kamerae ketok men aku bodho. Apalagi garap sari kok galake. Kupinge. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Arep nendi, Lek?
Arep nendi? Arep nang endi? Min. Pak. Burung rampung. Pak, kula tuk sowan mriki sebagai tamu. Saya silaturahmi baik-baik. Kula niati silaturahmi manjang dosa golek sedulur. Nek perkara dhuwit ora mung angka to, Pak. Nek kasunyatane kula ten iki diwirang-wirang. Kowe ki nek arep mulih ki ngawasno le mbok gawa ki tasku. Tasmu sing iki. Ya-yaan. Wong nesu ki ora apa-apa, Pak. Kados menganten wedos pundi, Pak? Wong wedok nek ngantek milih lho. Sae lho. Malah ganjele apa, Pak? Kok ganjel kok ngono. Mbok ya dimengerti to, nyun sewu lho kok. Jenengan nyawang aku ki aja nyawang mimin imbane wong wedok. Satu tetes air mata dari wanita karena perbuatanmu 1000 dosa kanggone wong lanang. Ya. Mosok to. Tenan aku aja pernah nate nek perkara kowe le blonjo telat wong golek duit durung mesti, ora mesti bendina etuk. Rezeki sok kadang pasang surut, nek diparingi turah-turah ya turah, nek lagi cupet ngono ki wong wedok sing kiter golek utangan rak ya wong wedok to. Lah kan iki sing digawe nangis dudu wong wedok. Apaan ceritane aku? Lah kok ra sida mulih? Urung dilunasi. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Alhamdulillah sehat nggih Mbak nggih. Pinaringan sehat alhamdulillah. Nadyan to awan bengi ra to leren ning panggah sehat. Sing penting sampeyan karo aku ki bersyukur. Nggih. Ya. Dene tanggapan wis saiki wis pirang-pirang akeh paribasane ora ning selane. Ngelingi jaman pas sasi corona kae to pandemi kae kaya ngopo kahanane. Perkadang-kadang seniman senimati kabeh tiarap sik ya nderek apa kang dadi anjuran dari pemerintah yang Mbak Apri nggih. Nggih, sakmenika bersyukur sampun dipun gelar malih kesenian, kebudayaan kados dalu punika. Matur sembah nuwun. Dangu mboten pinanggih kok kula kapang kalian panjenengan ngoten lho Pak Tantun. Kapang iki apa? Kangen. Oh alah, nek mung kangen sing kangen kowe ora tak gagas. Lah kok mboten digagas wong kali anak mantu kok mboten digagas lho jenengan. Sik, anak mantu itu dikrawu malah. Lah, sugeng dalu Mbak Mimin Pringganing Tias. Dalu. Loh, koyone kok wis susah iki apa kowe? Didangu Pak Tantun kok kaya Lagi ke taman bencana apa piye kowe iki? Jane penyanyi anak penyanyi ki Apri karo Mimin apa mung Apri tok? Lah piye to? Lah Apri karo Mimin kok ya. Bagek iki mbok ya disampar disandung sisan paribasane sugeng dalu nduk Mimin nduk Apri dangu mboten pinanggih panjenengan ngontrak ya sekeca. Ki Apri aja banget tambah pinter tambah halus. Lah karepmu piye? Kowe serik ngono ta? Mboten serik ya jenenge wong padha-padha wong wedok ranjih meri to kula mlipung kala kon iku mata yuyu kesendu sithik mawon mbrebes kesendu sithik mbrebes kula. Halah. Lah iya. Mata yuyu kok ya. Injih. Yuyune nyapit mripatmu ngono. Ya ora, aku ki nek ngomong banter-banter saiki ra iso kok, Pri. Lah ngopo? Aku kan ya sok nderek Pak Ustad pengajian. Piye mrene? Jarene Piyai Putri ki sunahe nek ngomong aja ngungkuli suarane Piyai Kakung. Kira Piyai Putri. Lah kowe wedok mondo-mondo ki apa ya? Ning kan ya aku manut imbane Piyai Putri nyun pangapunten nek kula kan sek-sekan kados Vino kados Apri mboten tekan rasane ngati kula, Mbak Limbo. Ora dadi boyo pengopo, sak sirmu piye wis jenenge? Sak kamat-kamat nggih, tur ngeten kula nyambut gawe mboten ngongso kok. Ora ngongso. Mboten ngongso mung kula niati silaturahmi. Lah nek aku arep ngongso ya ngopo to Pri wong omah wis 5. Iya. Mobil ya wis 4, arep ngopo to? Sertifikat ya wis 3. Sari Karang Dawa Mimin, wayangan Mimin, Ketopraan Mimin, Jatilan Mimin, Pasar Karanggawa nek maling. Aku ora lho. Udu aku mung kae anak buahku setor nyang aku. Oh, penadah kowe nek. Sembah. Lah iya. Anu kula niku diberitake ngeten iki to. Piye? Mimin Afrika saiki sak pleke kondang pasang tarif. Pri aku ya lambeku nyun sewu. Aku arep utekku ora basa ijek iso mikir. Lah piye to? Aku ki nek kelaladan Klaten. Klaten lho ora muni Karang Dothok. Ora tau pasang tarif. Ya mung nang Pedan wingi aku disangoni 12 yuta. Oh. Aku ngeritake ngono mbok menapa kene dipadha apa 13 malah ya alhamdulillah. Iya. Ya 13 mulih ra nggondas kowe kok seneng. Lah Ya iya ora bakune mulane silaturahmi manjang Yosua nyaket rezeki apa niki pengen. Nah, niate Iki ya bersih desa, ya Bersih pengen dusun. Bersih dusun Jati Raga nggih.
Jatirogo Twin Sidorejo. Jatirogo kalian Sidorejo. Ya pengetan dinten kamardikan Republik Indonesia yang kaping 78. Ya. Mugi-mugi Indonesia sansaya jaya salaminyo. Amin. Merdeka. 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 Yo kepake kemerdekaan ki kudu le semangat penuh totalitas. Pahlawan iki ora meneng garda depan. Terus pahlawan ki ra mung wong piyai kakung sing ngarep, piyai putri kanca wingking dapur umum kuwi ya pahlawan, perawat kuwi ya pahlawan. iki kan pakai kemerdekaan mbok piyai kakung piyai putri ya kudu sing semangat. Karakter Merdeka. merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Nah, ngono kok angel men. Lah iya. Kok Ketok asline nek ngono kuwi. Sukimen metu. Sampe padene meksa aku nang ketok badar sak jatine wujud to, Pri. Ora sah ngono wis ketok badar. Kowe anggere nggon padangan ya wis ketok. Lah apa? Jenggotmu teng cringi. Pak Lurah sedaya, Pak Camat, Pak Ramil, Pak Kapolsek, sembah nuwun. Kula mengke saben acara wayangan mesti kan bintang tamu nyun reader carane kula mengke nginepe kudu bintang 3. Kula kudu dijemput Alpat apa Pajero nek kula mboten. Kula raketang sithik ning gerobak dadi mboten sah antar jemput. Mangan nggih biasa, sing penting kula njuluk siji petugas. Nyuwun petugas setunggal. Gua apa? Karang nongo ki ya sak jam punjul gek wong wedok mulih bengi jam 3. Nek mung Mas Picis Raja Brana sing ilang paribasan mbok mlungguh ngresiki dosaku aku kurang le sedekah. Nek nganti kehormatanku sing terenggut tunggalan. Terus setunggal mawon petugas sing ngamanke kula tegih to. Wong wedok ki nek kelangan gedhe nek kelangan keperawanan lho wisan. Nek kelangan Mas Picis Raja Brana mimin kurang sedekah nggo ngresiki dosane nggo kurang sedekah. Iya bener. Nek kehormatan sing terenggut le mulihke pun kangenan lho dokter ora iso mulihke lho menika. Sing doyan karo kowe iki sapa? Nggih, wong mendem-mendem niku no. Ya mulane. Panjenengan kirang wicaksana. Kurang bijaksana piye? Wong lanang ampun wong nyawang pasuryan. Lah terus Golek bojo kuwi ra ana papat syarate. apa wae? Siji bener mergo rupa. Nomor 2 mergo paribasan bandane. Bondo. Nomor 3 mergo garis keturunan penasape. Sing paling utama mergo akhlake. Dadi nek ukurane rupa menika klentu. Lho, Ken Arok seneng karo Ken Dedes ora mergo rupane, mergo kempole. Kok iso kempole? Iya. Ken Dedes dadi bojone Tunggul Ametung. Iya. Mudhun saka Kreta Kencana. Iya. Janike mbiyak. Heeh. Ken Arok seneng ketok wentise. Oh, Bercahaya ngono ya. Kempole bercahaya, dia yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Monggo sinten sing pengen duwe keturunan apik mang nyawang kempol kula monggo. Lah kempol kok manol ngono kok. Sinten monggo kula selenggarake kempol monggo kula bukake. Bapak Lah ngersake. aku. Beliau Bapak Muhammad Ridwan, Bapak Lurah. Pak Lurah. Pak Muhammad Ridwan sugeng dalu. Lah iya. Das pundi menika? Ki Pak Lurah tulas ya wis anu nyuwun lagu ora iso dadi siji nggih mboten saged Pak. Padha lanange. Maksudnya ki lelagon. Pokoke kok apriki selane mentahi Mbak Yuni anu. Gedeng aku. Ya piye ya? Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son karo tukang gong ayuku ya kaya winong ngene iki lho, Pri. Ya kaya winong ya seger ngono ki. Apa wis tau dirusak karo tukang son karo tukang gong? Mriku karepe mboten ngrusak ning pancen kula sing tawa. Oh. Pancen trae kowe iki begenten kok. Aku sedekah dana raga. Jiwamu panci iki lereno. Lah Sembah saged nderekaken nggih, panjenengan. ingkang baken ndedonga ngersanipun Gusti Kang Maha Agung. Warga wonten ing Jatirogo Sidorejo mriki pinaringan bagas waras. Amin. Seger pinaringan rezeki agung mulya sak turun-turunipun. Mugi-mugi warga Jatirogo lan Sidorejo tansah pinaringan rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Tutuk momong putra wayahipun. Para putra tansah bangun miturut marang tiang sepahipun. Ingkang nembe ngrebini, ingkang nembe meteng, mugi pinaringan lancar ngantos lairan. Sok nek ndek anak metune nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Aja kaya kowe. Ya kowe barang kuwi. Ya kowe ora mung pernah pinter lemu ngesing rai wae asine ya. Le tetak ping pindho lho.
Terus yang ini lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Beliau Pak Lurah paling dawuh sadurunge wayangan iki mau adat lupiya sing wis panen ki mau entuke mung 3 yuta. 3 yuta setengah. Ning bareng arep wayangan bersih dusun iki malah entuke ning sing 8 yuta, 9 yuta dan sebagainya. Lah, tenan to menika. Kandhane angger dana driyah nyenengke seniman-seniman libur warga menika malah rezekine lumintu berkah barokah acek banyu mili grojogan. Iya. Gila. Lah iya. Sadurunge ngaturake anakku wedok gendok Ayu Kaesti. Nggih. Sampeyan wong loro sik ngaturke lelagon sik. Wonten pamundutan. Panyuwunipun kathah sanget menika Pak Lurah wau ngersak Pak Lurah tulas. Lah iki kepundenku ki nyuwun ra iso dadi siji ya mengko diaturke. Ya. Sing penting ngaturke apa silahkan panyuwun lumantar WA yo keh banget saking Pak Karsono Pekanbaru Riyo salam kagem Dik Mimin sing cantik dhewe. Oh, Pekanbaru ya Allah. Ayune nek kamera tok ya. Ayune ning petengan wae. Iya. Menika sugeng dalu Dik Tantut kula nyuwun lagu Jogja Istimewa lagu menika kagem keluarga Bapak Kingking mugi laris terus satene saking kula oh alah adikku wedok genduk Yani saka kuwi Mbak Yune Dik Agus sing ngasta. Lah iya sound system kuwi Pak Carik Bono saking Laladan saka Karangdawa nggih mirsani lumantar streaming. Nyuwun lagu Sutya kaliyanipun Mas Drwendra saking Mas Taufik Hidayah Sabtowaryanto. Lujeng dalu Mas monitor pinaringan lancar sukses nyuwun tembangipun Podang Kuning nggih matur nuwun sangat ya Podang Kuning ya Derek Mungon saking Kulon Ardi wonten Cakung Jakarta Timur saking Karangdawa nyuwun tembang Kretek Munengan kang nyekar Mas Tantut piyambak duh wis pokoke nyuwun pangapura nek saiki waris oh nggih maras karepe ngono Desa Langensari ya mirsani liwat streaming Pak Lurah dan Pak Guru Rinoto lan semua panitia sedekah bumi Langensari Kecamatan Kesesi Pekalongan saking beliau penjenenganipun Pak Om Daramanto hadir di halaman depan Tarub Mas Taneng nggih matur nuwun sangat sugeng dalu Pak Dalang menika Desa Ndoko menonton streaming griya Mas Surat matur nuwun sangat gambare sae bening sanggar cemara full HD kok. Oh, mangga kaya ngapa diaturke sik kaya ngapa. Pamundutanipun Podang Kuning. Iya. Podang Kuning nembang wong loro sing apik. Nggih. Sing jedolke nek nyawang aku gak karo ngeleki duwi ngopo to, Pri? Biasa jedol. Kanggo ngidoni kowe ya. Apa kagume tenanan ngoten lho kula niku. Lah iya. Mbok yo nyawang bae putri ki sak madya wae to, Mas. Iya. Ora ketut kene wayang pambudilan obah piye-piye kok sarwa. Nggih, Pak Camat nggih keparang rawuh nenggani lho ingkang jumeneng menika lak Pak Camat. Oh, Pak Camat. Nggih. Waduh. Lah nggih, kaya ngapa Podang Kuninge Nduk Apri? Ya. Nadyan wujud temung peksi Saking Pak Kardi Soto salam ngagem Mbak Mimin tuwin Mbak Apri. Iya. Kalau ini pinanggih ten kene Mas Welut gek disangoni kula mawon. Waduh lah iya. Jane ketemu wong tuwa ki ora kudu njaluk dhuwit berkahipun kemawon ampun. Oh saking senenge saking bungai kok ya. Nggih nika terus kula nggih suntik kabeh. Nyepaki jaran. Menika tan kantun Bapak Sunarto Pak Inanda Peleman Gumolong mirsani streaming Pak Ditantut nggih mangga dipun lajengaken Mbak. Ya mangga. Saka Tole Rafing Gandu Batu, wah ya Batu Malang. Sing dalu Mas. Wonten kalodhangan menika nyuwun lancaran bersih desa sampun saking kula sinar tumpukan matur nuwun sanget. Ya. Neno Halos manis nang Ayo Bu, gentenan Bu. kowe genti kok mau Apri wae.
ngendikanipun Pak Lurah MUU-nipun kula ten iki monggo ayu-ayu ngoten niku. Yo. Ayu-ayu kok kaya napa Pak? Mbak Mimin mboten sah nyuwaten mboten napa-napa jenengan nggih kembang panggung sak upamanipun ngaten. Oh nggih, Pak. Bang Sembojo. Ya. Ya. Suwera nderek kene lho, Lek, sing hati-hati lho. Hati-hati kok nek Pak Tatut ki bareng ngerti nek dalange Pak Tatut aku paribasan rindhik asu digitik gage-gage. Rindhik kirek digitik. Mangga. Iki kanca-kanca ya kangen. Kangen kabeh no karo aku wong ayu niki kimplah-kimplah kaya duduh. Iya, ngono ya ora mungkin to nek ora kangen. Goroh nek ngantek ra kangen. Eneng penggemar sampeyan sing kirim salam saking Mas Pur Dinamo saking Dumpel Medion. Oh, nggih Pur Dinamo. Wah, anggere weruh kowe gulung komeng kok mesti kok. Saestu menika. Iya, ya Pur Dinamo. ampun. Lagi dikirimi salame petengku langsung slemet-slemet lho. Ayo mangga. Sek. Larasipun kok dok keinggilen sik nggih. Sing salahi kala menjingmu Le. Masa menggan. Apa aku digawe sinden-sinden liyane men? Digawe apa? Men suaraku dadi rembuk ngono ya. Nyun sewu Nduk Winong, Nduk Warma. Nduk kowe cowok ayu, Mufidah saka Tulungagung. Kita bersaing cara sehat saja. Kamu bisa jual suara, Apri bisa jual joget, saya bisa jual karisma atau performa. Rai tok dadak dukun-dukun ngono kuwi aja. Suaraku sore mah apik banget lho. Bareng munggah kok langsung remuk ngene iki lho. Nyun sewu aku ya ora nuduh lho. Nek karo kaya Bu Tarni terus kaya Mbak Putri kan lightingnya padha karo aku. Kowe bocah-bocah gak wingi sore lho. Aja nenung aku lho, suaraku dadi bosok iki. Mau sore urung ngene iki lho suaraku. Sadurunge tenung wis bosok sik. Teng kokonane remuk kan. Lah iya. Kita cedak-cedak Pak Lurah mbak menawa itu motivasi spirit ngono terus tadi. Mangga. Masa menggan kula. Suarane wong ayu sok kaing ngono ya. Ono. To tenan to telake muntir to. Kon alon-alon kok. Ya tak tuntun Mas. Lho, ngene iki sopane luar biasa. Ngene iki angel. Laku dodok ora ganggu streaming hebat luar biasa. Nembene iki lho kula napa jenenge Ngertos. Sinoman Laden teng wayangan laku dodok. Aku pengen ngono wedi nek mbledos lho. Le mbledos ki apane? Wong gur utele kok Lah jenenge wong ini lho kayak putri ngene kuwi senep lho, genep kok 3 jam ngono lho. Salahe wong lanang kok dandan wedok. Apa? Ngapunten. Mas ya Allah nyen duka Mas ya Allah. Jaluk maaf sih karo Mas. Kula sing lepat Mas ngapunten nggih Mas ngapunten. Ya aja disayang kok lho. Padahal apa kula ngedok geleman. Ya ditarik Mas lho. Ah, kowe tok pageblok kowe le. Mesake ngimpi apa tulis mau kok. Diambung Pak D ora. Pak D gundulmu. Apa bosok. Kok ayune kok ngene kanggo hitupke barengi sawo Pak D. Masa enggan kula goleki. Sik mesake. Kowe ganti to. Mesake. Apa kaya ngono kok. Mbak aja tok baleni ngono ya Mbak rasa golek dukun nggo nyekaet aku ya. Parek ngono. Goleki si podang jenah Ipo ya. Iba bunga Ayo sing cendhek Lek Mimin. Ayo. Nyanding bisa Oh ya. dadi Salam mugi saking Bapak Lurah Malebolno, saking Sendang Dawung Kendal, nderek wungon salam budaya sungkem kagem Bapak-bapak Lurah sekecamatan Karangdawa. Ya.
Lalu Mas Tantut lujeng ngayem gati saking SKTS Karangdawa nderek monitor salam Rahayu nggih Rahayu matur nuwun Pak mangga ya mangga diaturke ya mangga iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang muben-muben pikiranku goleki ora krasan iso awan nganti Nyuwun sewu, minggirah, minggirah. Oh, aku minggir. Oh iya. Apa? Menawi wonten padukuhan menika wonten Pak Kadus, Pak RT, Pak RW. Ya. Menawi wonten kecamatan niku ingkang ngesuwi Pak Camat. Bener. Ing pakelirahan menika ingkang dados panguwasa tunggal panjenengan. Iya, betul. Napa golek pengrawit, golek yoga niku panjenengan wong asal comot menapa mboten penjual survei. Lah nek apa toh? Kula ki bintang tamu nasional. Lah sing ngarani kowe kernet ya Nyuwun sewu to, aku bintang tamu nasional. Le ndawuhi aku ki ndek inden 7 sasi. Kok banget ngece aku bener suaraku bosok.
Lah kene yang ngakoni. Nek ya ora kudu ditutup. Santai. Kekurangane kuwi di cover ditutupi. Itu satu kesatuan yang namanya teamwork. Apa kuwi? Satu kesatuan tim satu kesatuan. Pak Lurah hebat kok nek masyarakate Mletho wegah diatur ya mesake. Masyarakate hebat, Pak Lurah Paribasan sing dadi pemimpin ora prajuga ya ora. Dadi kesatuan menika. Sing hebat kok nek diwirang-wirangke. Sabar lah. Sabar iki kali sabar. Pengen menghancurkan karirnya Dedek. Iya. Pak panjenengan ngendika. Terus karepmu piye? Piringi mimin kuwi sing becik. Tempone sing on tempo. Kula kudu sindan jompo, kula ora bekas maling kaya trotok ora. Monggo penyangat ling ngiringi mimin kon on tempo. On tempo iki piye? Tek stakato. Stakato. Lah sing Monggo penyangat ngendika. Nek lambe kula ndak ora digugu. Monggo penyangat kosek dos kuwi. Gempong aku. Wong wedok wong pengen dingerteni sik kok gempong kula. Monggo panjenengan Kang Suwi. Sinden kok temungkak. Para kadang-kadang pengrawit sedaya menawi ngiringi kalian Mbak Mimin menika ingkang iramanipun stakaso. Stakato. Stakato. On tempo. Aja nganti ngisini-sini iki bintang larang lho iki. Aku ki musikalitasku ya tinggi, ora greh-greh coro-coro. Ora wong uculan terus digelungi ki ora. Iki ora mung bintang-bintangan iki bintang 7 kok iki kok. Puyer. Bat ngelu. Ngantek karirku hancur mergo marang ini aja takon dosamu. Terima aku ra trimo ngomong aku. Piye? Terima aku ra trimo ngomong aku. Ya ngomong kuwi sapa? Apa yang mrene ngel ngomong aku ya. Aku ya ra sudi. Mental Iya. Piye kok on tempo piye? On tempo. Nek keroncongnya kan lebek. Musik bunyi, vokal baru keluar. Kuwi nek keroncong. Ning iki on tempo. Yo. Ya. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Innallahu ma'asabirin. Pak Tantut penyan kok nyon 1000. Lah kowe iki rak tak gugu rak ya lambemu. Jare on tempo kon tek ngono. Gunane gamelan sing luar biasa iku blangkra apa nek ra dituthuk bareng-bareng. Oh, dituthuk bareng-bareng kaya Allah. Lambe satu mangkari samerang paribasan. Mulane amange le jelas. Patantun apa? Patantun. Lani. Boten kawonten kados pekatemnya kok kanjeng patantun. Blong lho kawelan patantun. Oh. Monggo aku dipun pilihan kata ingkang gampil dipun mangertosi rencang-rencang kados pundi kula menika. Iramane iki sing sing penak lah pokoke. Dituthuk bareng. Duduk bareng. Oh, kandhani. Manfaat gamelan sing hebate luar biasa kae lho ngono ki. Lah nek omong le jelas ngono lho, Mir. Rakute para winasis ki lho dituthuk bareng. Ya sik kene dibaleni rasa mutung alon-alon. Aku wis yatim piatu. Hubungane iki apa mung karo yatim piatu iki? Aku wis 8 tahun ra kepok singgol wong lanang padha mesake aku sithik. Opo? Iya. Pak Camat. Ngopo? Pak Camat ra mudeng apa-apa kok mbok sambati. Nyuwun kawelasan, Pak. Ya. Ayo baleni. Rasa dikandhani kok bocah wingi sore. Galake neng kamerae ketok meneh aku bodho. Apalagi garap sari kok galake. Kupinge. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Arep nendi, Lek? Arep nendi? Arep nang endi? Min. Pak. Burung rampung. Pak, kula tuk sowan mriki sebagai tamu. Saya silaturahmi baik-baik. Kula niati silaturahmi manjang dosa golek sedulur. Nek perkara dhuwit ora mung angka to, Pak. Nek kasunyatane kula ten iki diwirang-wirang. Kowe iki nek arep mulih ki ngawasno saya mbok gawa ki tasku. Tasmu sing iki. Ya-yaan. Wong nesu ki ora apa-apa, Pak. Kados mekaten kados pundi, Pak? Wong wedok nek ngantek milih lho.
Sae lho. Malah ganjele apa? Kok ganjel to ngono lho. Mbok ya dimengerti to, nyun sewu lho kok. Jenengan nyawang aku ki aja nyawang mimin imbane wong wedok. Satu tetes air mata dari wanita karena perbuatanmu 1000 dosa kanggone wong lanang. Ya. Mosok to. Tenan aku aja pernah nate nek perkara kowe le blonjo telat wong golek duit durung mesti, ora mesti bendina etuk. Rezeki sok kadang pasang surut, nek diparingi turah-turah ya turah, nek lagi cupet ngono ki wong wedok sing kiter golek utangan rak ya wong wedok to. Lah kan iki sing digawe nangis dudu wong wedok. Apaan ceritane aku? Lah kok ra sida mulih? Urung dilunasi. Agak di DP separuh. Rampung nopri, ya. Kok sik. Lek, Apa? arep mbok rampungke apa aku? Kowe ae. Diramone sing piye? Ya sik penak kowe. Dadi nek kaya mau kelambatan, kelombonan, kecepetan. kecepetan malah. Ah ya Allah, nek wong wedok apa menjelang menopause kaya aku ngene iki ya mudah-mudahan. Tedun. Kok tedun wong wedok tedun apre. Masak. Iya. Hello kae tak jaluk maaf sih padang kuning kadene kerku kuning seret ireng tak sama tambah nangis iku bukan yen takon ora bakal atiku kakinan yen sipon dan handut ati kebranan Nora menjak hatiku tansaya Gajah tak seranani Sontikat mulute gandum Matur nuwun. Ampun, Pak Wilut sing dalu Mas Tantut Sutanto kula Pak Oke Wibowo. Lah iki mbok. Oka. Oh. Pak Oka. Omong kuwi okane kaen kaya anu. Oke. Bapakku Kawibowo saking Amsterdam. Pecinta budaya Indonesia wayang kulit khususon kula request lagu runtah ingkang nyekar Mbak Winong. Matur nuwun Pak Tantut wonten tali asih 500.000. WA saking Mbak Winong. Ya. Ya kok diaturke engko. Amsterdam. Oka. Winonge mripate kaya aku ya. Mripat lah mripat me cadok kok. Ora iki jenenge sing urip ora cadok. Mripat kocak kondarandir. Alah kondarandir bawono apa piye. Lah iya. Iki alise bak semut beriring. Ya. Janggute bak lebah menggantung. Pak rumangsa kebun binatang tok ya. Semut lebah. Bagian ngentuk tok. Menika wonten Gedhuk Ayu. Oh, Dek Ayu Kaesti. Ndek ayo kae rene cerak budhe kene nak. Budhe. Ngati-ati lho kowe nek iruh wong ayu ya fungsi lho kowe. Tulung-tulung aja Mas. Sugeng dalu. Sampeyan iki daleme ndi, Nduk? Kula Batu Retno Wonogiri sukses. Sampeyan berarti kenal karo kancaku sekolah. Sinten niku? Pak Bambang Irawan. Pak Bambang injih menika guru kula. Gurumu ta kuwi? Kula. Oh, gurumu ta? Nggih, guru SMA. Oh iya, ya syukur. SMA kelas piro saiki kuwi, Nduk? Kula. Heeh. Wong kula nggih nembe SMP kok. Lah piye ta caki? Jarene guru SMA nggih ning anu kenal tepang kali Pak Bambang Irawan. Guru SMA. Ya itu teman saya dulu waktu saya kuliah. Oh ngaten, nggih.
Tok-toke kuliah ngono lho iki. Tok-toke wajanipun mboten kuliah Pak jenengan. Ora, Ora. aku wis tau kuliah ning ora lulus ngono lho, Nduk. Iya. Lah kula tak nggih melu-melu mboten sak kuliah nggih, Pak. Aja, kudu Aja. kuliah. Kudu. Mergo aku dhisik ki mau nuwun sewu, ada hal-hal yang harus saya rahasiakan. Oh, ngaten. Pokoknya kudu tutup. Kudu Aja tutup. turun aku barang. Aku kan Ngaten. sekolah ya ora tutup. Lah ngopo ya, Pri? Meteng sik aku le. Wah, mateng sih. Lah iya. Metune ku Daniel ya. Nggih. Ya nek iso ya Nok, sekolah formal ki ya tetep di ngantik purna. Nggih, dilakoni. Atau nggih Kahanan. dilakoni. Sekolah kahanan Kak ku ya iso dilakoni. Ki Nggih, kok Pak saka De. Pak Dewi yo. Aku dibisiki Mbak Apri ya. Apa iki bocah lugu ngene aja tok kanthi ra prayo. Ya ayo kelas pasti SMA nggih. SMP kula. SMP lho. SMP. Alah. Cik menik-menik. Kelas piro? Bapaknya mboten percaya kula SMP. Kelas berapa? SMA SMP kelas 2. SMP kelas 2. Berarti sekitar 16 tahun. 14. 14 tahun. Oh alah. Napa nggih to Mbak? Ora, Mbak. Iki nyuwun Cek lagu, cilik. eneng sing nyuwun lagu. Cek. Lagune nemu pamanggutan dugi Dimas Pandu Ringin Mulya disuwun ingkang nyanyi Mbak Sinten saking Tulungagung. Nggih mengki kula aturke. Jadi Nggih. genduk wae sik. Saiki ana Ayo apa? maturne apa sayang? Niki wonten panyuwunan Raiso Raiso dadi dadi siji. siji. Pak Lurah Nggih, Tulas. Pak Lurah Nggih Tulas. Pak Lurah. Pak Lurah Tulas. Matur sembah nuwun sampun dawuh kula wonten mriki. Kaya Pak. calon penanggap Tantut Sutanto. Ngaten. Lah nggih. Lagi calon. Calon. Mugi-mugi dipun ijabah. Mugi-mugi. Neng riyen pun sadurunge dados lurah, beliaunya pun nate ringgitan kula. Pasen dados lurah kok dereng, Pak. Malah dadi lurah ki malah durung malahan. Piye? Aku ki sing tak kuwatirke malah bocah-bocahku iki kok seneng kene iki. Oh iya oke ya oke ya ya. Lho. Bungel aku lho ngawatirane Mas Antoro akeh isoe. Oh iya. Bunggal iki lupat-luput mawon kok itu anu. Jai mawon. Berkejak gelut ayak kuwi bocah. Iya. Mangga diaturke. Raiso dadi siji bersama. Disiarke sik kowe dadi MC. Heeh. Oke, baik. Kali ini bersama Ayu KST dari Kota Wonogiri hadir sebuah nomor lagu request dari Bapak Lurah dari Tulas, sebuah nomor lagu Raiso Dadi Siji. Baik, Woi. baik, Kok jeguk keleman. MC dangdut tak ono. baik. Mbak Mimi, Mbak Apri, Nggih. perkara mengko gojek ning manci gara-gara. Ayo sowan sik ndek malah nampa duka nutuke lakon ya Mbak ya.
matur sembah nyuwun sanget Mbak Winong wis ngaturke nyidam besari. Nyuwun tulung laman Mbak Mimin, Mbak Apri tak aturi jumeneng saka palungguwane. Oh iya. Iya. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Alhamdulillah sehat nggih Mbak nggih. Pinaringan sehat alhamdulillah. Nadyanto awan bengi rata leren ning panggah sehat. Sing penting sampeyan karo aku ki bersyukur. Nggih. Ya. Dene tanggapan wis aku wis pirang-pirang akeh paribasane ora ning selane. Ngelingi jaman pas sasi corona kae pandemi kae kaya ngopo kahanane. Perkadang-kadang seniman senimati kabeh tiarap sik. Ya nderek apa kang dadi anjuran dari pemerintah yang Mbak Apri nggih? Nggih, sakmenika bersyukur sampun dipun gelar malih kesenian, kebudayaan. Kados dalu punika, matur sembah nuwun. Dangu mboten pinanggih kok kula kapang kalian panjenengan ngoten lho Pak Tantun. Kapang iki apa? Kangen. Oh alah, nek mung kangen sing kangen kowe ora tak gagas. Lah kok mboten digagas wong kali anak mantu kok mboten digagas lho. Sik, anak mantu itu dikrawu malah. Lah, sugeng dalu Mbak Mimin Pringganing Tias. Dalu. Loh, kayane kok wis susah iki apa kowe? Didangu Pak Tantun kok kaya lagi ke taman bencana apa piye kowe iki? Jane penyanyi anak penyanyi ki Apri karo Mimin apa mung Apri tok? Lah piye to? Lah Apri karo Mimin kok ya. Bagek iki mbok ya disampar disandung sisan paribasane sugeng dalu nduk Mimin nduk Apri dangu mboten pinanggih panjenengan ngontrak ya sekeca. Ki Apri aja banget tambah pinter tambah hayo.
Lah karepmu piye? Kowe serik ngono ta? Mboten serik ya jenenge apa padha-padha wong wedok ranjih meri to kula mung kala kon iku mata yuyu kesendu sithik mawon brebes kesendu sithik brebes kula. Halah. Lah iya. Mata yuyu kok ya. Injih. Yuyune nyapit mripatmu ngono. Ya ora, aku ki nek ngomong banter-banter saiki ra iso kok, Pri. Lah ngopo? Aku kan ya sok nderek Pak Ustad pengajian. Piye ngene? Jarene Piyai Putri ki sunahe nek ngomong aja ngungkuli suarane Piyai Kakung. Kira Piyai Putri. Lah kowe wedok mondo-mondo ki apa ya? Ning kan ya aku manut imbane Piyai Putri nyun pangapunten nek kula kan sek-sekan kados winong kados apri mboten tekan rasane ngati kula, Mbak Limbo. Ya ora dadi boyo pengopo, sak sirmu piye wis jenenge? Sak kamat-kamat nggih, tur ngeten kula nyambut gawe mboten ngongso kok. Ora ngongso. Mboten ngongso mung kula niati silaturahmi. Lah nek aku arep ngongso ya ngopo to Pri wong omah wis 5. Iya. Mobil ya wis 4, kan ngopo to? Sertifikat ya wis 3. Sari Karang Dawa mimin, wayangan mimin, ketopraan mimin, jatilan mimin, pasar Karanggawa nek maling. Aku ora lho. Udu aku mung kae anak buahku setor nyang aku. Oh, penadah kowe nek. Sembah. Iya. Anu kula niku dibritake ngeten iki to. Piye? Mimin Afrika saiki sak pleke kondang pasang tarif. Pri aku ya lambeku nyun sewu. Aku arep utekku ora basa ijek iso mikir. Lah piye to? Aku ki nek kelaladan Klaten. Klaten lho ra muni Karangdothok. Ora tau pasang tarif. Ning? Ya mung nang Pedampingi aku disangoni 12 yuta. Oh. Aku nceritake ngono mbok menongkon kene dipadha apa 13 malah ya alhamdulillah. Iya. Ya 13 mulih ra gondas kowe kok seneng. Lah Ya ya ora bakune mulane silaturahmi manjang Yosua nyaket rezeki apa niki pengen. Nah, niate Iki ya bersih desa, ya Bersih pengen dusun. bersih dusun Jatirogo nggih. Jatirogo Twin Sidorejo. Jatirogo kalian Sidorejo. Ya pengetan dinten kamardikan Republik Indonesia yang kaping 7/8. Ya. Mugi-mugi Indonesia sansaya jaya salaminya. Amin. Merdeka. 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 Yo kepake kemerdekaan ki kudu le semangat penuh totalitas. Pahlawan iki ora meneng garda depan. Terus Pahlawan ki ra mung wong Piyai Kakung sing ngarep. Piyai Putri kanca wingking dapur umum kuwi ya pahlawan, perawat kuwi ya pahlawan. iki kan pakai kemerdekaan mbok Piyai Kakung, Piyai Putri ya kudu sing semangat. Karakter Merdeka. merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Nah, ngono kok angel men. Lah iya. Kok Ketok asline nek ngono kuwi. Sukimen metu. Sampai padhe meksa aku nang ketok badar sak jatine wujud to, Pri. Ora sah ngono wis ketok badar. Kowe anggere ning nggon padangan iki lho ketok. Lah ngapa? Jenggotmu teng cringe. Pak Lurah sedaya, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, sembah Nggih. nuwun. Kula mengke saben acara wayangan mesti kan bintang tamu nyun reader carane kula mengke nginepe kudu bintang 3. Iya. Kula kudu dijemput Alpat apa Pajero nek kula mboten. Kula raketang sithik ning gerobak dadi mboten sah antar jemput. Mangan nggih biasa, sing penting kula njuluk siji petugas. Nyuwun Petugas. petugas setunggal. Gua apa? Karangdawa Karangnongo ki ya sak jam punjul gek wong wedok mulih bengi jam 3. Nek mung Mas Pices Rajabrono sing ilang paribasan mbok mlungguh ngresiki dosaku aku kurang le sedekah. Nek ngantek kehormatanku sing terenggut tunggalan. Terus setunggal mawon petugas sing ngamanke kula tegih to. Wong wedok ki nek kelangan gedhe nek kelangan keperawanan lho wisan. Nek kelangan Mas Pices Rajabrono oh mimin kurang sedekah nggo ngresiki dosane nggo kurang sedekah. Iya bener. Nek kehormatan sing terenggut le mulihke pun kangenan lho dokter ora iso mulihke lho menika. Sing doyan karo kowe iki sapa? Nggih, wong mendem-mendem niku no. Ya mulane. Panjenengan kirang wicaksana. Kurang bijaksana piye? Wong lanang ampun wong nyawang pasoryan. Lah terus Golek bojo kuwi ra ana 4 syarate. apa wae? Siji bener mergo rupa. Heeh. Nomor 2 mergo paribasan bandane. Bondo. Nomor 3 mergo garis keturunan penasape. Heeh. Sing paling utama mergo akhlake. Dadi nek ukurane rupa menika klentu. Lho, Ken Arok seneng karo Ken Dedes ora mergo rupane, mergo kempole. Kok iso kempole? Iya. Ken Dedes sik dadi bojone Tunggul Ametung. Iya. Mudhun saka Kreta Kencana. Iya. Jarike mbiyak. Heeh. Ken Arok seneng ketok wentise. Oh, Bercahaya ngono ya. kempole bercahaya, dia yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Monggo sinten sing pengen duwe keturunan apik mang nyawang kempol kula monggo. Lah kempol kok manol ngono kok. Sinten monggo kula selenggarake kempol monggo kula bukake.
Bapak kersake. Moh aku. Beliau Bapak Muhammad Ridwan, Bapak Lurah. Pak Lurah. Pak Muhammad Ridwan sing dalu. Lah iya. Das pundi menika? Ki Pak Lurah tulas ya wis anu nyuwun lagu ora iso dadi siji nggih mboten saged Pak. Padha lanange. Maksudnya ki lelagon. Pokoke kok apriki saya mentahi Mbak Yuni gedhe aku. Ya piye ya? Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son karo tukang gong ayuku ya kaya winong ngene iki lho, Pri. Ya kaya winong ya seger ngono ki. Apa wis tau dirusak karo tukang son karo tukang gong? Mriku karepe mboten ngrusak ning pancen kula sing tawa. Oh. Encen trae kowe iki begenten kok. Aku sedekah dana raga. Jiwamu panci iki lereno. Sembah kula saged ndherekaken Nggih, panjenengan. ingkang baken ndedonga ngersanipun Gusti Kang Maha Agung. Warga wonten ing Jatirogo Sidorejo mriki pinaringan bagas maras. Amin. Seger pinaringan rezeki agung mulya sak turun-turunipun. Mugi-mugi warga Jatirogo lan Sidorejo tansah pinaringan rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Tutuk momong putra wayahipun, para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Ingkang nembe ngrebini, ingkang nembe meteng, mugi pinaringan lancar ngantos lairan. Sok nek ndek anak metune nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Aja kaya kowe. Ya kowe barang kuwi. Ya kowe ora mung pernah pinter lemu ngesing rai wae asine ya. Le tetak ping pindho lho. Terus yang ini lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Beliau Pak Lurah paling dawuh sadurunge wayangan iki mau adat lupiya sing wis panen ki mau entuke mung 3 yuta. 3 yuta setengah. Ning bareng arep wayangan bersih dusun iki malah entuke ning sing 8 yuta, 9 yuta dan sebagainya. Lah tenan to menika. Kandhane angger dana driyah nyenengke seniman-seniman libur warga menika malah rezekine lumintu berkah barokah acek banyu mili grojogan. Iya. Gilan. Lah iya. Sadurunge ngaturake anakku wedok gendok Ayu Kaesti. Nggih. Sampeyan wong loro sik ngaturke lelagon sik. Wonten pamundhutan. Panyuwunipun kathah sanget menika Pak Lurah wong ngersak Pak Lurah tulas. Lah iki kepundenku iki nyuwun ra iso dadi siji ya mengko diaturke. Ya. Sing penting ngaturke apa silakan panyuwun lumantar WA yo akeh banget saking Pak Karsono Pekanbaru Riyo salam kagem Dik Mimin sing cantik dhewe. Pekanbaru ya Allah. Ayune ning kamera tok ya. Ayune ning petengan wae. Iya. Menika sugeng dalu Dik Tantut kula nyuwun lagu Jogja Istimewa lagu menika kagem keluarga Bapak Kingking mugi laris terus satene saking kula alah adikku wedok genduk Yani saka kuwi Mbak Yune Dik Agus sing ngasta. Lah iya sound system kuwi Pak Carik Bono saking Laladan saka Karangdawa nggih mirsani lumantar streaming. Nyuwun lagu Sutya kaliyanipun Mas Drwendra saking Mas Taufik Hidayah Sabtowaryanto. Lujeng dalu Mas monitor pinaringan lancar sukses nyuwun tembangipun Podang Kuning nggih matur nuwun sangat ya Podang Kuning ya nderek wungon saking Kulon Ardi wonten Cakung Jakarta Timur saking Karangdawa nyuwun tembang Kretek Munengan kang nyekar Mas Tantut piyambak duh wis pokoke nyuwun pangapura nek saiki waris nggih maras karepe ngono Desa Langensari ya mirsani liwat streaming Pak Lurah dan Pak Guru Rinoto lan semua panitia sedekah bumi Langensari Kecamatan Kesesi Pekalongan saking beliau penjelinganipun Pak Om Daramanto hadir di halaman depan Taruk Mas Taneng nggih matur nuwun sangat sugeng dalu Pak Dalang menika Desa Ndoko menonton streaming griya Mas Surat matur nuwun sangat gambare sae bening sanggar Cemara full HD kok. Wah, mangga kaya ngapa diaturke sik kaya ngapa. Pamundhutanipun Podang Kuning. Iya. Podang Kuning nembang wong loro sing apik. Sing jedor ki nek nyawang aku gak karo ngeleki duwi ngopo to Pri? Biasa sing jedor. Kanggo ngidoni kowe ya. Apa kagume tenanan ngoten lho kula niku. Lah iya. Mbok yo nyawang bae putih ki sak madya wae to Mas. Iya. Ketut kene wayang pambudilan obah piye-piye kok sarwa. Nggih, Pak Camat nggih keparang rawuh nenggani lho ingkang jumeneng menika Pak Camat. Pak Camat. Nggih.
Lah nggih, kaya ngapa podang kuningin Nduk Apri. Ya. Nadyan wujud temung peksi Saking Pak Kardi Soto salam ngagem Mbak Mimin tuwin Mbak Apri. Anji kalau ini pinanggi. Pinanggi ten kene Mas Welut gek disangoni kula mau. Waduh, lah Jane iya. ketemu wong tuwa ki ora kudu njaluk dhuwit, berkahipun kemawon ampun. Oh, saking senenge saking bungai kok ya. Nggih nika terus kula nggih suntik kabeh. Nyepaki jaran. Menika tan kantun Bapak Sunarto Pak Inanda Peleman Gumolong mirsani streaming Pak Ditantut nggih, mangga dipun lajengaken Mbak. Ya, mangga. Saka Tole Rafing Gandu Batu, wah ya Batu Malang. Sing dalu Mas. Wonten kalodhangan menika nyuwun lancaran bersih desa sampun saking kula sinar tumpukan matur nuwun sanget. Ya. Nenong Halus manis nangsa ayo Bu, gentenan Bu. Kowe genti, kok mau Apri wae. Ngendikanipun Pak Lurah, MUU-nipun kula ten iki monggo ayu-ayu ngoten. Yo. Ayu-ayu kok kaya Napa Pak? Mbak Mimin mboten sah nyuwaten mboten napa-napa tenjenengan nggih kembang panggung sak upamanipun ngaten. Oh nggih, Pak. Bang Sembojo. Ya. Ya. Suwera nderek kene lho, Lek, sing Lah iya, hati-hati lho. hati-hati kok nek Pak Tatut ki bareng ngerti nek dalange Pak Tatut aku paribasan rindhik asu digitik gage-gage. Rindhik kirek digitik. Mangga. Iki kanca-kanca ya wis kangen. Kangen kabeh no karo aku wong ayu niki plah-kimplah kaya duduh. Iya ngono ya ora mungkin to nek ora kangen. Goro ning antek ra kangen. Eneng penggemar sampeyan sing kirim salam saking Mas Pur Dinamo saking Dumpel Medion. Oh, Jepur Dinamo. Wah, anggere mulo kowe gulung komeng kok mesti kok. Saestu menika. Iya, Ya Pur Dinamo. ampun, lagi dikirimi salame petengku langsung slemet-slemet lho, Bri. Ayo mangga. Masa Sek. larasipun kok rada keinggilen sik nggih. Sing salahi kala menjengmu Le. Masa menggaun. Apa aku digawe sinden-sinden liyane men? Digawe apa? Men suaraku dadi rembuk ngono ya. Nyun sewu Nduk Winong, Nduk Warma. Nduk kowe cowok ayu, Mufidah saka Tulungagung. Kita bersaing cara sehat saja. Kamu bisa jual suara, Apri bisa jual joget, saya bisa jual karisma atau performa. Rai tok dadak dukun-dukun ngono kuwi aja. Suaraku sore mah apik banget lho. Bareng munggah kok langsung remuk ngene iki lho. Nyun sewu aku ya ora nuduh lho. Lho, nek karo kaya Bu Tarni terus kaya Mbak Putri kan lightingnya padha karo aku. Kowe bocah-bocah gak wingi sore lho. Aja nenung aku lho, suaraku dadi bosok iki. Encen Mau kok. sore urung ngene iki lho suaraku. Sadurunge tenung wis bosok sik. Teng kokonane remuk kok dadak. Lah iya. Kita cedak-cedak Pak Lurah mbak menawa untuk motivasi spirit ngono terus dadi. Mangga. Masa menggan kula. Suarane wong ayu sok kaing ngono ya. Ono. To tenan to telake muntir to. Kon alon-alon kok. Ya tak tuntun Mas. Lho, ngene iki sopane luar biasa. Ngene iki angel. Laku Laku dodok dodok. orang ganggu streaming hebat luar biasa. Nembene iki lho kula napa jenenge Ngertos. Meladen. Sinoman laden teng wayangan laku dodok. Aku pengen ngono wedi nek mbledos lho. Le mledos ki apane? Kok gur putele kok Jebule jenenge wong ini lho Pak Putri ngene kowe senep lho, genep kok 3 jam ngono lho. salahe wong lanang kok dandan wedok. Awas! Ya ngapunten. Mas ya Allah nyen duka Mas ya Allah. Jaluk maaf nih Nyen karo ngapun- Mas e. Kula sing lepat Mas ngapunten nggih Mas ngapunten. Ya aja disayang kok lho. Padahal apa kula ngedok geleman. Ya. Dadi tarik Mas. Ya. Wah, kowe tok pageblok kowe le.
Mesake ngimpi apa tulen mau kok. Diambung Pak D ora. Pak D gundulmu. Apa bosok. Kok ayune kok ngene kanggo hidupke barengi sawo Pak D. Sik mesake. Kuwi ganti ben. Mesake. Apa kaya ngono kok. Mbak aja tok baleni ngono ya Mbak rasa golek dukun nggo nyekaet aku ya. Karep ngono. Goleki si podang jenah. Ipo ya. Iba bunga tiku. Ayo sing cendhek Lek Mimin. Ayo. Nyanding bisa Oh ya. jati Salam mugi saking Bapak Lurah Malebolno, saking Sendang Dawung Kendal, nderek wungon salam budaya sungkem kagem Bapak-bapak Lurah sekecamatan Karangdawa. Ya. Lalu Mas Tantut nujeng ngayem gati saking SKTS Karangdawa nderek monitor salam rahayu nggih, rahayu matur nuwun Pak. Mangga. Ya mangga diaturke. Ya. Mangga. Isa amane ngomah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng ikranganku goleki ora krasan esuk awan nganti
gonge. Ayo, Lek. Ajrarati reng tak sawang. Stop. Pak Tantut ingkang kinurmatan. Nyuwun sewu minggir. Oh, aku minggir. Oh iya. Apa? Menawi wonten padukuhan menika wonten Pak Kadus, Pak RT, Pak RW. Ya. Menawi wonten kecamatan menika ingkang ngesuwi Pak Camat. Bener. Ing pakliran menika ingkang dados panguwasa tunggal panjenengan. Iya betul. Napa golek pengrawit golek yoga niku panjenengan wong asal comot menapa mboten penjual survei. Lah nek apa toh? Kula ki bintang tamu nasional. Lah sing ngarani kowe kernet ya Nyun sewu to, aku bintang tamu nasional. Le ndawuhi aku ki ndek inden 7 sasi. Kok banget ngece aku bener suaraku bosok. Lah gene ya ngakoni. Ning ya ora kudu ditutup. Santai. Kekurangane kuwi di cover, ditutupi. Itu satu kesatuan yang namanya teamwork. Apa kuwi? Satu kesatuan tim kuwi satu kesatuan. Pak Lurah hebat ku nek masyarakate mletho wegah diatur ya mesake. Masyarakate hebat, Pak Lurah Paribasan sing dadi pemimpin ora prajuga ya ora. Dadi kesatuan menika. Sing hebat kok nek diwirang-wirangke. Sabar lah. Sabar iki ya kali sabar. Pengen menghancurkan karirnya Dedek. Iya. Pak panjenengan ngendika. Terus karepmu piye? Ngiringi mimin kuwi sing becik. Tempone sing on tempo. Kula kudu sindan jompo, kula ora bekas maling kaya trotok ora. Monggo penyangat lek ngiringi mimin kon on tempo. On tempo iki piye? Tek stakato. Stakato. Lah sing Monggo penyangat ngendika. Nek lambe kula ndak ora digugu. Monggo penyangat Kosek dos kuwi. gempong aku. Wong wedok wong pengen dingerteni sih kok gempong kula. Monggo panjenengan kang suwi. sinden kok temungkak. Para kadang-kadang pengrawit sedaya menawi ngiringi kalian Mas Mbak Mimin menika ingkang iramanipun stakaso. Stakato. Stakato. On tempo. Aja nganti ngisini-sini iki bintang larang lho iki. Aku ki musikalitasku ya tinggi, ora greh-greh coro-coro. Ora wong uculan terus digelungi ki ora. Iki ora mung bintang-bintangan iki bintang 7 kok iki kok. Puyer. Bat ngelu. Ngantek karirku hancur mergo maram ini aja takon dosamu. Terima aku ra trimo ngomong aku. Piye? Terima aku ra trimo ngomong aku. Ya ngomong kowe sapa? Apa yang mrene sing ngomong aku ya. Aku ya ra sudi. Mental Iya. Piye kok on tempo piye? On tempo. Nek keroncong kan lebek. Iya. Musik bunyi, vokal baru keluar. Kuwi nek keroncong. Ning iki on tempo. Yo. Ya. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Innam lohal ma'asobirin. Pak Tantut penyan kok nyun sewu. Lah kowe iki rak tak guguhi rak ya lambemu. Jare on tempo kon tek ngono. Gunane gamelan sing luar biasa iku blangkra apa nek ra ditutuk bareng-bareng. Oh, tutuk bareng-bareng kaya Allah. Lambe satu mangkari samerang paribasan. mulane omongi le jelas. Tantut. Apa? Tantut. Lani. Wonten kawetan kados pekaternya kok kanjeng Pak Tantut. Blok Sing kawelan Pak Tantut. Monggo aku dipun pilihan kata ingkang gampil dipun mangertosi rencang-rencang kados pundi kula menika. Iramane iki sing sing penak lah pokoknya. Ditutuk bareng. Duduk bareng. Oh, kandhani. Manfaat gamelan sing hebate luar biasa kaki lho ngono kuwi. Lah nek omong le jelas ngono lho, Mir. Takute para winasis ki lho ditutuk bareng. Ya sik kene dibaleni rasa mutung alon-alon. Aku wis yatim piatu. Lah Hubungane iki apa mung karo yatim piatu iki? Aku wis 8 tahun ra kepok singgol wong lanang padha mesak aku sithik. Opo? Iya. Pak Camat. Lah ngopo? Pak Camat ra mudeng apa-apa kok mbok sambati. Nuwun kawelasan, Pak. Ya. ayo baleni. Rasa dikandhani kok bocah wingi sore. Galake. Neng kamerae ketok men aku bodho. Apalagi garap sari kok galake. Kupinge. Elo kae tak suwun mbok aja ngete.
nang endi? Min. Pak. Urung rampung. Pak, kula tuk sowan mriki sebagai tamu. Saya silaturahmi baik-baik. Kula niati silaturahmi manjang dosa golek sedulur. Nek perkara duit itu namung angka to, Pak. Nek kasunyatane kula ten iki diwirang-wirang. Kowe iki nek arep mulih ki ngawasno le mbok gawa ki tasku. Tasmu sing iki. Ya-yaan. Wong nesu ki ora apa-apa, Pak. Kados penganten wedos pundi, Pak? Wong wedok nek ngantek milih lho. Sae lho. Malah ganjele apa, Pak? Kok ganjel kok ngono. Mbok ya dimengerti to, nyun sewu lho kok. Jenengan nyawang aku ki aja nyawang mimin imbane wong wedok. Satu tetes air mata dari wanita karena perbuatanmu 1000 dosa kanggone wong lanang. Ya. Mosok to. Tenan aku aja pernah nate nek perkara kowe le blonjo telat wong golek duit durung mesti, ora mesti bendina etuk. Rezeki sok kadang pasang surut, nek diparingi turah-turah ya turah, nek lagi cupet ngono ki wong wedok sing kiter golek utangan rak ya wong wedok to. Lah kan iki sing digawe nangis dudu wong wedok. Apa ceritane aku? Lah kok ra sida mulih? Urung dilunasi. Agak di DP separuh. Rampung nopri. Ya. Pesanget. Sik. Lek, Apa? arep mbok rampungke apa aku? Kowe Ki ae. nomone sing piye? Ya sik penak kowe. Dadi nek kaya mau kelambatan, kelombonan, kecepetan. kecepetan malah. Ya Allah, nek wong wedok apa menjelang menopause kaya aku ngene iki ya mundur-mundur. Tedun. Kok tedun wong wedok? Wong wedok tedun apre. Wasak. Iya. Hello kae tak jaluk mak ati padang kuning adene kirku kuning seret pireng tak sampe tambah nangisi iku bukan yen lakon ora bakal atiku kakinan yen sing kodang handut ati kebranan ora manjang atiku tansaya dadi tak saranani sondikat mulute kandung Matur nuwun. Ampun, Pak Wilit sing dalu Mas Tantut Sutanto kula Pak Oke Wibowo. Lah iki mbok. Oka. Oh. Pak Oka. Omong kuwi okane kae kayak anu. Oke. Bapakku kawibawa saking Amsterdam. Pecinta budaya Indonesia wayang kulit khususon kula request lagu runtah ingkang nyekar Mbak Winong. Matur nuwun Pak Tantut wonten tali asih 500.000. WA saking Mbak Winong. Ya. Ya kok diaturke engko. Amsterdam. Pak Oka. Winonge mripate kaya aku ya. Mripat mripat me cadok kok. Ora iki jenenge sing urip ora cadok. Mripat kocak ngondarandir. Alah ngondarandir bawono apa piye. Wah iya. Iki alise bak semut beriring. Iya. Janggute bak lebah menggantung. Pak rumangsa kebun binatang tok. Semut lebah. Wah iya. Menika wonten Gedhuk Ayu. Oh, Dek Ayu Kaesti. Ndek ayo kasih rene cerak budhe kene nok. Duh budhe. Ngati-ati lho kowe nek iru wong ayu ya fungsi lho kowe. Tulung-tulung aja Mas. Sugeng dalu Pak Tantut. Sugeng dalu.
Sampeyan iki dalem endi, Nduk? Kula Nggih. Batu Retno Wonogiri sukses. Sampeyan berarti kenal karo kancaku sekolah. Sinten niku? Pak Bambang Irawan. Pak Bambang injih menika guru kula. Gurumu ta kuwi? Kula. Oh, gurumu ta? Nggih, guru SMA. Oh iya, ya syukur. SMA kelas piro saiki kuwi, Nduk? Kula. Heeh. Wong kula nggih nembe SMP kok. Oh. Lah piye cacaki? Jarene guru SMA nggih ning anu kenal tepang kali Nggih, Pak Bambang nggih, Irawan. guru SMA. Oh, iya, itu ngaten. teman saya dulu waktu saya kuliah. Oh ngaten, Ya. nggih. Tok-toke kuliah ngono lho iki. Tok-toke, wajanipun mboten kuliah Pak jenengan. Ora, Ora. aku wis tau kuliah ning ora lulus ngono lho, Nduk. Iya. Lah kula tak nggih melu-melu mboten sak kuliah nggih, Pak. Aja, kudu Aja. kuliah. Kudu. Mergo aku dhisik ki mau nuwun sewu, ada hal-hal yang harus saya rahasiakan. Oh ngaten. Pokoknya kudu tutup. Kudu Aja tutup. turun aku barang. Aku kan Ngoten. sekolah ya ora tutup. Lah ngopo ya, Pri? Meteng sik aku le. Meteng sih. Lah iya. Metune kudanil ya. Nggih. Ya nek iso ya nok, sekolah formal ki ya tetep di ngantik purna. Nggih, dilakoni. Atau nggih Tenanan. dilakoni. Sekolah kahanan Kak ku ya iso dilakoni. Ki Nggih, kok Pak saka De. Pak Dewi yo. Aku dibisiki Mbak Apri yo. Apa iki bocah lugu ngene aja tak kasih kira prayo. Ya ayo kelas pasti SMA nggih. SMP kula. SMP. SMP. Oh alah. Cik menik-menik. Kelas piro? Bapaknya mboten percaya kula SMP. Kelas piro? SMA SMP kelas 2. SMP kelas 2. Berarti sekitar 16 tahun. 14. 14 tahun. Oh alah. Lah wong nggih to Mbak ora, Mbak. Iki nyuwun Cek lagu, cilik. eneng sing nyuwun lagu. Cek. Lagune nemu pamambutan dugi Dimas Pandu Ringin Mulya disuwun ingkang nyanyi Mbak Sinten saking Tulungagung. Nggih mengki kula aturke. Iki Nggih. genduk wae sik. Saiki ana Ayo apa? maturke apa sayang? Niki wonten panyuwunan Raiso Raiso dadi nggih. siji. Pak Lurah Nggih, Tulas. Pak Lurah Nggih Tulas. Pak Lurah. Pak Lurah Tulas. Matur sembah nuwun sampun dawuh kula wonten mriki. Kae ya Pak. calon penanggap Tantut Sutanto. Ngaten lah nggih. Lagi calon. Calon. Mugi-mugi dipun ijabah. Mugi-mugi. Neng riyen pun sadurunge dados lurah, beliaunya pun nate ringgitan kula. Pasen Ngaten. dados lurah kok dereng, Pak. Malah dadi lurah ki malah durung malahan. Piye? Aku ki sing tak kuwatirke malah bocah-bocahku iki kok seneng kene iki. Oh iya oke ya oke ya ya. Lho. Bungal aku lho ngawatirkan Mas Antoro akeh isoe. Oh iya. Bungal iki ger lupat-luput mawon nek itu anu. Jai mawon. Ger ngejak gelut ayo bocah. Iya. Mangga diaturke. Raiso dadi siji bersama. Disiarke sik kowe dadi MC. Heeh. Oke, baik. Kali ini bersama Ayu KST dari Kota Wonogiri hadir sebuah nomor lagu request dari Bapak Lurah dari Tulas, sebuah nomor lagu Raiso Dadi Siji. Baik. Woi. Hoi. Baik. Kok jeguk lho Bang. MC dangdut tak. Baik. Mbak Mimi, Mbak Apri, perkara mengko gojek ning Manci gara-gara. Ayo sowan sik ndek malah nampa duka nutuke lakon ya Mbak ya.